Nuwun para kadang Sutrisno kerabat istana wontenipun kemawon papan duruman jenengan ngaturaken pambagya wilujeng menika nggih sugeng dalu sugeng pepanggihan wonten ing siaran INK Istana Ngudi Kawruh. Isinipun mangke kita badhe nelesik babagan sejarah mitos legenda lan cerita-cerita rakyat nggih. Dalu punika netepi dinten Senin Legi malam Selasa Pahing. Kula Ki Banu Asmara para kadang siaran dalu punika saged panjenengan mirengaken wonten ing 9 gangsal FM Istana Radio Bojonegoro, saged ugi jenengan midhangetaken mawi radio online, radio streaming, radio istanabojonegoro.com. Saged ugi jenengan mirsani wonten live TikTok nggih akunipun Ki Banu Asmara lan live YouTube Radio Istana 95 FM. Sugeng dalu sedayanipun mangke ingkang kersa badhe nderek nyawiji saged telepon, SMS lan WA kanthi nomor 0811308109 gangsal. Kula mboten piyambakan wonten studio sonten tawi dalu punika nggih. Niki sampun wonten panjenenganipun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco saking Paguyuban Mayogati Laras Bojonegoro. Katuran pinarak sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Banu, sugeng dalu Kang Gento, tamtunipun sugeng dalu dumateng para pamirsa Radio Istana dhateng pundi keman papan dunungipun sanak kadang mitra sentana sedulur daya monggo titik kalenggan menika wancinipun malam Selasa adat padatan ingkang saben monggo jaminane dicepakake kopine aja nganti keri sinambi mirengaken adicara INK Istana Ngudi Kawruh. Matur suwun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco. Candhaipun Kang Gento sugeng dalu Kang. Sugeng dalu Mas Banu. Sehat. Alhamdulillah sehat. Ya, alhamdulillah. Duwe eneng butuh arep patek duwe. Akhire. Taruhlah tanggapan sindir kita kowe. Sugeng dalu Pak Dalang. Oh iya. Bertayupan. Suwune muput ngantek. Subuh. Alhamdulillah jamaah tayupe yo akeh. Akeh alhamdulillah. Ukur Pak kok. Iya. Teko wong sing duwe gawe wong poh pino. Poh pino. Kuwi ora mung wong tok kuwi. Demit teko kabeh. Iki nuwun sanget dumateng para pendengar radio Istana wonten ing pundi kemawon niki pun wancine monggo teng-teng cerit. Apa kuwi? Tengok-tengok karo cerita. Oh iya. Cerita napa wae kok sing penting mulai oleh sangu. Lah iya gak sepenting iku. Sing penting kuwi ya. Apa ora ngomong jare Mbah Wo kuwi mang lho. Piye? Tombati iki tambah sitok. Apa? Duit. Soale kur 5. Dadi tombati iku ora kur 5. Ana 6. Ana 6 tambah sitok soalé sing apa? Duit. Mbah Wonding ora meng. Lah iya. Iki ana Mas Aji Tadan Gondang ya mirsani. Pak Puji Mebel Bedrek ya mirsani. Iki malah takone asal usule Bedrek iki piye to ngono. Iki lho, sing ngerti mesti iki. Mebel laris, Mbah. Iya terus. Ya pokoke engko nek wis laris nanggap wayang. Ora nanggap campur sari istana. Engko lagi tak ceritanya asal-usule Bedrek. Ki syaraté Kang ya. Ki mebel kondang ki. Nggih, mugi-mugi tambah laris usahane. Nggih. Terus malih wonten Rosita Juliana Cepu ya mirsani. Saka Surabaya Arga Putra ya mirsani. Indro Sukorejo Jonegoro ya mirsani. Ya. Bek menawa pengen takon-takon masalah apa wae iso WA, telepon atau lewat YouTube, lewat TikTok ya iso. Sumbere apa-apa kok pengen roh regen gabar kan jagung. Ya iso. Wong poh pino. Wis apa wae pokok. Iki ana pitakenan saka Mbak Juliana wonten ing Cepu nih Pak Dalang. Nggih. Asal usulipun Bledug Kuwu. Nah, iki kenali oke baru kelinting ya. Baru kelinting nggih. Heeh. Dadi napa niku cerita baru klinting Mas Banu goleki wong tuane to Joko Lelur. Goleki wong tuane niku to. Dadi aning Bleduku niku enak cerita sing ngoten niku. Dadi napa goleki wong tuane ora diakoni to nika. Masa Joko Lelur, Pak. Joko Lelung. Ya Joko Lelung. Lelung apa lelung? Lelur lagu. Joko Lelung. Goleki wong tuane diakoni nek iso ngumeti gunung nggih. Karena kurang sakilan kae ilate melet-melet. Bareng delet nanti pedet dadi keris. Tumbak. Pusaka. Supaka. Dadi tumbak baru
Kelinting. Iya. Nah, niku tumbak baru kelinting. Terus bledug ki uneng namun cerita, Pak. Cerita, Mboten nggih. sejarah. Mboten. Namun cerita legenda. Legenda. Nggih, diyakini kangge warga masyarakat niku minangka kearifan lokal. Kearifan lokal niku. Nggih. Ngoten Mbak Yuliana wonten ing Cepu ngenani bledug kuwu. Samangke malah tukul meneh gununge nang Oh ngono. nggih. Saya dhuwur Mas Banu niku. Dadi tukul gunung to nang ngono. Gunung Anyar itu. Iya, Gunung Anyar. Ora Gunung Anyar lor kae lho. Gunung Anyar tapi kawak. Kawak. Ning omahe Banu. Iya, kuwi kawakan kuwi. Kok anyar ae ra tau. Lah iya, iki Padar semen pinggir ya mirsani lho to, mirsani. Padar. Ya, Padar iki mirsani. Mama Ira saka Manokan Gayam ya mirsani, Sugeng Dalu mirsani TikTok ya. Niki wonten pitakenan Sugeng Dalu Pak Dalang kula Maspur wonten ing Campurjo. Badhe tanglet sing sepindah ndamel griya. Lek lawange utama langsung lurus tembus ngentos wingking. Terus mboten sae. Terus sing kaping kalih lawang utaman sing ngadepe Penuwun persis. Nah, berarti tengah-tengah ya. Niku sae napa mboten? Dadi wonten kalih pitakenan, Pak. Monggo. Lawang ngajeng, tegese lawang utama lah ngajeng Mas Banu. Niku nek lawang butulan tegese tembus mburi. Lawang pawon ya Kang Kendo. Niku kok kenceng, niku nek wong Jawa niku kurang prayogi jarine nek duwe rezeki mbrobos. Tapi kalau warga Samin kok ngono Pak ya. Nek Samin ki tembus. Tapi nek wong-wong sing keyakinan niku keyakinan sing ngoten niku nggih wonten. Wong Jawa rata-rata nggih ngoten nggih. incer lurung ya ora. Nggih. Ora oleh. Apa meneh incer nggone tangga. Lah kuwi lho. Incer kamare tangga awakmu gawe. Aku malah tak Ya iki incer anu cendelane tangga Mas. Supaya ada melompat segampang. Iki aku ngene, Pindah nggon. iki janjane acara Banu. Nggih. Terus nek lawang niku nyangga tuwuh Mas tegese. Dadi Penuwun niku kan tengahe jenenge tuwuh sing dhuwur niku nyangga tuwuh niku kurang prayogi. Jenenge napa niku biasane sing kathah niku kathah bilahine ngoten. Ngoten. Kancen ngoten pancen kathah sing ngoten. Dadi niku nyangga tuwuh. Nyangga tuwuh. Dadi nek pas gawe omah lawange pas interwuwungan ki. Nah, interwungan tegese Pas tuwuh tengah-tengah. niku wae lho Mas. Nggih, nggih, nggih. Dadi tuwuh. Dadi kan nek mbiyen kan napa niku kuda-kuda. Nggih. Nah, tengah-tengah niku kuda-kuda jenenge lak tuwuh to nek kayu. Lah niku pas kusene lawang niku, tengahe sing dhuwur niku, tengahe nyangga tuwuh niku. Niku kurang Nanging prayogi. sakniki niki nek griya-griya tembok sakniki nggih pas tengahe, Pak. Mboten. Mesti Miring, Mas. mesti miring. Sing piringan Mas. Sairingan. Sairingane mesti. Nah, dadi iringane mboten tengah-tengahe ngoten. Nek tengah-tengahe nyangga tuwuh niku pancene kirang prayogi mboten mungkin. Saniki nek nyangga tuwuh. Menurut pitung Jawa enggak mungkin, tapi nek kurang gawe gak kurang gawe Mergi kan kulon- pantese kan. Kula niteni niku kathah Mas Banu. Niteni niku napa niku sing ngaten nika kathah anune napa pacobane ageng sanget. Nggih, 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 ngoten. Ngoten matur sembah nuwun. Nggih pitakenanipun saking sinten kula Mas Pur wonten ing Mas Pur, Campurjo, nggih. Sanesipun ingkang badhe nderekaken monggo saged telepon, SMS, WA napa saged mawi YouTube mawi TikTok saged. Niki saka Mas Dava Setiawan saking Ngablak nggih mirsani Sugeng Dalu. Sugeng Dalu nggih. Nggih, niki malih wonten Penny. Nek takoni jenenge sapa main di nol poe enak nek maca. Ya. Badhe tanglet omah tusuk sate. Sunduk Nik- sate, nggih. tusuk sate. Niku pripun nggih ciri-cirine Pak Dalang ngoten. Nggih, dadi sunduk sate Papak Sujen. Nah niku sami nggih. Papak Sujen sunduk sate niku tegese enten protelon Mas Banu. Protelon niku lak dalan ngepang to nggih. Saking dalan tunggal terus ngepang kalih kiwa kalih tengen ya. Lah sing bablase niku kencenge dalan sing dalan. niku wau jenenge sunduk sate utawa Papak Sujen nek ngarani ngaten nika. Nek enek meneh sing darani sunduk sate iki biasane omah drojokan biasa. Terus gawe emperan tengah diwuwung. Diwuwung. Kayak ya sunduk sunduk sate. sate. Niku
gak oleh. Gak sebabe. Kaken ragat. Oh kakek enek meneh sing sunduk sate. Iya. Biasanya no jalan pemuda. Walah. Oh, lah kuwi sate satene kambing Mas nek kuwi. Ya sunduk sate lho to. Nek kuwi sate kambing. Jadi gawe kan umum di nek gawe apa iku teras. Ku biasane diwuwung dhewe. Dikek neng tengah. Ngertine kudune dipisahke Kang. Disimpangke. disimpangke. Ora incer wuwung. Ya. Kancane ngaten nika. Dadi Nggih. wong Jawa ngaten lek napa nek niku kan sing lek omah apa tanah nggih. Nek Tanah sunduk sate ngaten nika. Incer pertigaan. Pertigaan. Dadi ngoten. Ngoten. Nggih Mbak Penny matur sembah nuwun. Mas Cahyono Sumbang Timun ingkang samangke teng Surabaya mirsani nggih sugeng dalu Nggih. ngoten. Sugeng dalu Pak Dalang Ki Banu Mas Gento saking tikusan Kapas Pak Supomo mirsani nggih. Nggih. Terus malih Mbak Yuliana takon neh ngenani Menak Anggrung. Menak Anggrung sejarahipun pripun Menak Anggrung? Menak Anggrung niku Pangeran Dandang Kusuma Adiningrat saking keraton menawi mboten salah keraton Ngayogja Mas Banu. Niku zamane nggih zaman sampun zaman Londo nggih Zaman Ngayogja. Londo, Menika badhe tindak dhateng Ngampel kan ngoten to. Nggih. Numpak kerenjang Motoero kan ngoten. Dugi niku mestine napa ngepasi wayah niku napa rantak-rantak. Rantak-rantak. Dadi meneh napa diarani padang nggih niku. Padang. Padang, wayahe Padang kan ngaten. Diampene kalih Mbah Sabil to niku. Nggih. Niku Pangeran Dandang Kusuma Adiningrat alias Menak Anggrung. Makome sing wonten Padengan. Pinggir margi. Riyen terusé pinggir Bengawan karena tergeser. Dipindah. Nggih, Menak Anggrung menika. Kirang langkung abad 17 Abad 17 1700-an. 1700-an. Dadi pinten luwe sing niku jelas sampun wonten Ngayogyakarta nggih. Nggih. Nah, menika papanipun dateng Kedung Pekuncen Padangan. Kudung Kuncen. Dipun percados bilih menika papan pusatipun penyebaran agama Islam nggih. Melalui Mbah Sambil ingkang kagungan Sabil, nggih. Mbah Sabil ngenani gadah pesantren menika. Aku kuwatir lek Mbah Sampir. Mas Sampir iki ya duweni apa-apa to, Mas? Pusaka kuyenan. Supaka. Gonge Kiai Macan Kerah. Kita mangertosi ugi sejarahipun bilih Menak Anggrung menika nggih papan panggenanipun para santri ingkang kumpul ingkang kasebat menika Kawah Condro Pendadaran Mas. Nggih, dados pencari cahaya. Nggih. Dadi salah sijine padepokan unggul. Dadi Zaman semono. kangge ndadar para santri zaman semono. Ngono Mas. Mbak Yuliana nggih. Niki wonten ingkang telepon. Monggo. Sugeng dalu halo. Halo, dalu Mas Banu kagem kali. Nggih, Nggih, Mas Anto nggih. Monggo. Nggih. Ingkang badhe kula tangkletake niku sing sura ing taun iki niku kan kadose tepate Jumat Kliwon niku taune napa, Pak? Padahal nggih sing pindah niku nggih terus sing ping kalih maknane golek ana gale kangkung tapak kuntul melayang kali kayu gung susui angin. Maten Pak Dalang. Mas Banu kali Kang Gendo matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tahun niki enten sing ngarani Jemah Kliwon Mas Banu Manji. Terus wonten malih sing ngagem tampa taun niku Setu Legi. Dal Tugi. Dadi taun dal niki taune taun dal Setu Legi. Ning nggih ewas manten enten sing ngagem napa Jemah Kliwon nggih mboten dados punapa kan ngoten to. Nika ning taune taun dal sak menika nggih. Dal. Terus napa Pak? Apa maksudnya? Kalkulasi apa to? Adem-adem kok Iya, tahu dal. Aku namanya greget-greget iki wayah reseptif banget kan ngarep bantring. Nanit not. Nggih. Terus wau napa galihe kangkung. Galih kangkung nika cobi Kang Gento lek ditugel ora enak mboten galihe. Mboten enten. Isine napa nika? Isine jero mung kados apa ya? Lompongan. Lah nggih, berarti isine namung
Hawa. Lah sakwise niku kawates dening ros tegese rasa kan ngaten to. Kon goleki rasa sejati-jatine rasa, ya goleki tegese hawa ki napase dhewe lewat napase ngrasake napase dhewe kan ngaten. Di falsafah kangkung. Oh iya, biasa Mas. kangkung. Mulane kangkung kuwi Ya. dikonsumsi wong sing ning penjara. Iya. Falsafah dhuwur. Falsafah dhuwur perkara wong ning kono ben insaf. Ben insaf. Insaf ya. Ben kaya kangkung. Kan ngaten nggih. Nggih. Terus susuwe angin endi to enek susuwe kan ngaten. Anane mung ngrawit kaya rambut kan ngaten to. Lah susuwe angin niku sing mlebu metune napas kala wau niku kan wonten. Mulane goleki ning alas Candramuka nek lakon napa niku Dewa Ruci. Alas Candramuka. Lah irung niku nek didelok kok kaya ngrawit kaya alas ngaten to. Nah dadi kebak wulu kan ngaten. Nggih mlebu wetune napas niku tegese goleki napas dhewe. Lah sumbere ning di napas kuwi mang digoleki ambekan niku cobi. Niku kanthi eneng napas niku lajeng enten detak jantung. Wong eneng napas lagi eneng suarane napas lagi eneng wong iso ngucap kan ngaten ta. Nah yo balik goleki napase dhewe kala wau. Tapaking kuntul melayang. Wong omong ngeten iki ning tipake mboten. Mboten enten kan. Dadi omong niku wau nggih mboten wonten tipake kan ngaten to. Lah sing ditokne nggih hawa kan ngaten. Nggih ta nika. Dadi pangucapane ho niku lan hawa tetepan. Ngaten lho. Dadi goleki hawane dhewe utawi napa niku napase dhewe. Mulek dateng mulane golekine ning di golekine ning kawak ning ngene gunung Reksamuka. Nggih. Kan ngaten utawa Candramuka. Ning muka niku rai, Candra niku pasuryan, muka niku rai. Lah irung niku manggene ning ndi? Ya ning rai. Irung kuwi edek karo muka tapi Ngerti angel. Mulane aku nek ndelok irunge tanggaku tak petno juga ketok. Khususnya irunge wong wedok. Ini didelok nek Kuwi ra ndelok Lah kuwi. piye? Nutul. Lah aku pengen roh ya sing tamat e. Lah, niku Mas Banu tadi ngaten. Terus pangucap kaya tapaking kuntul melayang. Lah kuntul nika lek melayang nu napak bumi napa tetep napak jenenge angin utawa hawa kan ngaten to nggih. Tegese niku urip niki kala wau goleki napas dhewe tanpa eneng napas ora eneng jenenge urip kan ngaten ta. Tegese ora urip umpamane ngaten lho. Nah wong ngeten iki lak napa niku diparingi keistimewaan. Istimewane ten pundi napas. Nek wis ora dikek napas ya ora istimewa to ngoten. Milane iso ngucap apa wae, iso ngarani apa wae, iso ngrasakne apa wae eneng napas kan ngaten. Nggih. Lajeng malih wonten pitakenan menika saking Kang Muji Mebel. Nah, Sing ndi to takon. Rondo Mori sing setan apa sing kulon apa sing kidul sing. Apa sing neng sejarah. Nek sing pinggir lapangan wi, pinggir perapatan wi Jenenge Sulastri. Wis apa? Endang. Nek Sulastri wi sing kidul. Kidul. Kuwi enek tegese to ya. Neng to Sulastri kan. Apa kuwi? Halak susu. Sulastri susune telas tak sing ngantri. Biasanya awakmu sing ning pinggir kali gawan kita. Rondo Mori ki akeh. Lah sing ditakon Rondo Mori sing Ngendi? bakul kopi. Mangke kula teraken Nggih, mungkin sejarahipun Mbok Rondo Mori Kang. So dumados dados sejarah to Mas. Iya, Desa Kowe Mori. ketok bakul kopi. sejarah. Maksudnya Mbok Rondo Mori kuwi ya mengku sejarah asal usule Desa Mori to. Sing biyen Ora kok rondo saka desa Mori ndak. Rondo Mori. Rondo Endang kuwi. Wonge ya ngrungokno iki ya. Ngurungan ndang-ndang. Yang guyangku yo. Iya. Niki malih sugeng dalu. Assalamualaikum Waalaikumsalam saking Bapak Saryaji Mekukur Genjor Sugiwaras. Ratu Kencana Wungu niku putrane raja sinten terus sak ngandhape raja sinten mawon ngoten. Sik. Ratu Kencana Wungu kan bojone Damar Wulan nggih. Nggih. Tapi mungkin durutne Mas nggih. Nggih. Terus malih wonten pitakenan. Assalamualaikum Waalaikumsalam Pak Dalang kalih Kang Gento kula Damiran Karangpaing Sendang Harjo Ngasem. Nderek tanglet Pak. Kula niku ngipi omah cagak papat lawang songo. Kuwi artine napa Pak Ya Dalang? tunggalin dek ngenane kan. 49 Mas. Ya ki ngipi Pak Damiran isine ngipi tok dekane kan ula to pokoke. Iki padahal ngipine padha wong sing dek ngenane. Iya.
Mas Santo berarti. Omah Cagak Papat bolongane Bolongane 9. songo. Iki kan Mas Santo sing pitakone Mas Santo winginane. Heeh. Cagak Papat. Cagak loro balongane 9 ki menungso. Nek papat yo. Anu niku napa niku sing jenenge kanepson patang perkara kan ngoten. Cagake papat niki iso di napa kantun sing babarke kok Mas. Dadi cagak papat saka nasir patang perkara ya iso kan ngoten kan. Saka napa tingkatane wong ngendi kawruh syariat tarekat hakikat marifat ya iso kan ngoten kantun tiange kan ngoten. Lah sing jelas nek napa bolongan napa Lawang Songo. Niku napa niku babahan dawa songo. Kowe apal Kang? Apal. Piye jajal? Apa? Mripat loro. Kuping Loro. Papat pisan. Irung loro. Heeh. 6. 6. Lambe 1. 7. 7. Sing loro. sing loro ki aku roh nggone lali jeneng. Iya. Ya. Ngaten Pak nggih ngipi. Ngenani Ratu Kencana Wungu. Nah, Ratu Kencana Wungu niku pancen Majapahit nggih. Majapahit menika wonten kalih ratu sing wedok ya sing siji Tribuana Tunggadewi putrinipun Raden Wijaya. Ingkang kaping 3 niku. Nggih. Terus wonten malih nika Ratu Dyah Suhita utawi Dyah Suhita Ratu utawi Kencana Wungu. Wungu nika nggih. Terus sapa Ratu Kencana Wungu atau Ratu Suhita niki minangka putri saking Bri Wirabumi. Bri Wirabumi nggih. Dateng kitab Pararaton menika dijlentrehke Dewi Suhita minangka putune Bri Wirabumi. Wonten ugi pendapat sanes bilih menika putrinipun Wikramawardhana sangka Bojo Selir nika nggih. Wonten ingkang mastani mekaten. Dados tamtunipun kita mangertosi bilih asal usulipun Dyah Suhita menika minangka napa nggih? Putrinipun Wikramawardhana menika nggih. Dene wonten pendapat sing paling kuat bilih Dyah Suhita atau Kencana Wungu menika Putri Selir. Nggih. Wonten Putri Selir. Nanging sing langkung kuat nggih saking Wikramawardhana kala wau ingkang garwa putri apa ya IP-ne Mbak IP minangka ugi mungsuhe. Dadi ngrukunake nggih. Nggih, ngoten. Lah niki Dyah Suhita piyambak wonten ing amastani bilih menika kok nek dateng ketoprak niku damar wulan Pak. Damar wulan lah. Menawi dateng seratan menika agarwa Aji Ratna Pangkaja. Niki salah sijine pimpinan militer sing perang nderek perang Paregrek tahun 1404 melawan Bri Wirabumi saka Blambangan. Pancen napa niku nek ngene crita niku damar wulan kan ngoten. Damar wulan kuwi mung sanepan. Sanepan Mas. Aslinipun Kencana Wungu niku nalika wonten pemberontakan sing Minak Jia. Jonggi. Minak Jingga niku piyambakipun Minak Jingga kan sekti Mandraguna. Majapahit niku nggih kewan sanget kabotan sanget umpama kekuatane si Minak Jingga dadi bingungipun tegesipun Suhita utawi Kencana Wungu kala wau pancen ratu senengane tirakat, senengane semedi nggih nika nyun pituduhing Gusti terus pikantuk wangsiting Gusti sing bisa merantasi kabeh iku mang ora ana liya bocah saka desa jenenge Damar Sasongko. Anen Damar Sasongko niku lak bulan to Mas. Damar niku pepadang. Nah, ya kuwi jenenge dadi Damar Wulan tegese jroning peteng Majapahit mengko ana satriya kan ngoten kan sing dadi pepadang bisa mbrasta angkarane si Minak Jingga kan ngoten. Damar Wulan itu cerita kaya fiktif. Fiktif. Anu sanepan. Dadi sing iso nggih sanepan niku nggih diceritake dateng napa niku paraga ngoten. Ngenani Kencana Wungu menika dadi ratu Majapahit piye ceritane? Rikala perang Paregrek nika nggih Bri Wirabumi kalah lan terbunuh tahun 1406. Wikramawardhana menika dados ratu tahun 1429. Kapundhut
Terus kebingungan sapa sing berhak mimpin Majapahit, ngoten nggih. Dateng kita para raton disebataken nunjuk putrane saking nggih menika Kusumawardhani, nggih menika Raja Kusuma utawa Hyang Wekasing Putra minangka dados peneruse. Lajeng Hyang Wekasing Putra mati nom. Nah, semanten ugi putranipun Wikramardana saking Selir menika nggih meninggal Bri Tumapel. Bri Tumapel nggih. Nah, keturunan sisane mung nggih menika Dyah Suwita atau Kencana Wungu saking Bri Kertawijaya, sami-sami saking Putri Selir, ngoten nggih. Lajeng ditunjuk dados Ratu Majapahit awit langkung sepuh daripada Bri Kertawijaya. Dados ratu dilantik 1429. Menika minangka terus jejuluk Ratu Kencana Wungu. Sesarengan ingkang garwa naminipun Ajiratna Pangkaja agelar Bathara Prameswara. Niki memerintah Majapahit 1429 nganti 1447. Nah, Dyah Suwita atau Kencana Wungu piyambak niku pancen remen kalian kearifan lokal ya, nika dipun uripaken malih wonten kekuasaan sing riyen menika nate runtuh Majapahit niku angsur-angsur balik malih. Tuwuh malih. Tanganipun Dewi Suwita utawi Dyah Suwita Kencana Wungu. Kadis dene mbangun pamujan ning lereng gunung nggih menika Gunung Penanggungan, Gunung Lawu lan sanesipun. Dyah Suwita dados Ratu Majapahit menika 18 tahun. Bojone Ajiratna Pangkaja meninggal 10 tahun saderenge yakni 1437. Banjur Dewi Suwita kapundhut dipimpin malih adike nggih menika Bri Kertawijaya sing dikenal Brawijaya. Nika. Dados Dewi Suwita menika perempuan kedua lan terakhir sing mimpin Majapahit. Ingkang perempuan pertama menika Majapahit kaping 3 sasampunipun napa Raden Wijaya Jayanegara lajeng napa Tunggadewi. Tribuana Tunggadewi nggih nika. Nggih bener niku. Nggih. Diarani Kencana Wungu kuwi kan perkara garis saka samar kuwi mang. Garis terah. Garis terah. Selir. Dadi sing dadi garwa akhirnya sing bisa nelukno kridane si Minak Jingga sapa wae nek wedok tak aku dulur Sinarawati, nek lanang tak pek dadi garwaku kan terus dipenehi kelunggu. Ngono. Nek lanang dadi bojone nek wedok dipek bojone. Nek wedok nggih niku sejarah Kencana Wungu nggih. Kula nggih nate dhateng makomipun teng Mojokerto. Mojokerto nggih. Niku nggih dicat warna ungu. Kula nggih heran niku badhe teng ngene Syekh Jumadil Kubra to sinten niku nggih. Dhateng wingking menika wonten makom kula diceriosi juru kunci. Makome apa kuwi Kencana Wungu ning kono lho Mas ngono. Terus kula ngreka teng Ratu Kencana Wungu memang mengguri to nggih. Mengguri nggih. Makome niku di cara nganut kaya musola lho to. Lah teng riku niku juru kuncine niku matur. Apa bener iki makome Kencana Wungu Bu kan wedok. Nggih leres niki saben dinten napa ngoten niku Ratu Kencana Wungu aturipun medal. Manggi piyambake ngoten. Rupane nggih ayu ra kaprah ngoten terus teng riku. Terus badhe niku wingkinge malih niku wonten makomipun penderekipun Brawijaya sinten Pak? Naya Genggong. Sabda Palon kalih Naya Genggong. Niku dateng wingkinge malih. Terus kula tanglet malih lah. Niki makomipun Ratu Kencana Wungu sing Damar Wulan teng pundi no. Damar Wulan sakilene Tambak Segaran. Tambak Segaran berarti pinggir margi Pak. Nggih, mlebet Pak. Nah nggih tapi kan Tambak Segarane kan ten pinggir margi. Nggih, sakilene. Terus kula teng makome Damar Wulan. Teng makom Pethuk. Lah malah ngene tata juru kuncine. Sampean iki berarti ning ngene kene wis diundang karo kanjenge Mas. Sampean ki termasuk trah Damar Wulan. Terus keproke metu tur. Kale juru kuncine ngoten kula akhire terus ziarah tenggene Damar Wulan. Pancen teng riku niku riyen wonten papan pasemeden menika kangge aturipun Pak Soeharto nggih
dateng Sering riku, dateng Pak riku. Soekarno nggih dateng Nggih. riku, aturipun juru kunci mekaten. Nah, iki ngene. Piye? Gandeng kowe wis diundang karo Kanjeng iki. Terus piye? Kanjeng sapa mang Damar. Damar Wulan. Damar Wulan. Nah, kowe tak wenehi gelar. Apa kuwi? Banu Asmara ya Damar Rublik. Kok malah cilik. Lah cilik to Pak. Kono masa ngungkuli kono kan ya ngono. Iya. Ya, Dadi wis manut. saiki celukan kublik ngono ya. Iki Damar Rublik. Lah mergo jenenge Banu kuwi mang arublik dadi lan nyeluk nublik. Iya. Nggih matur sembah nuwun niki pancen kula mun nate Nate, ngrika nggih. teng makomipun Kencana Wungu. Nek jenengan pengin ziarah teng Mojokerto nggih. Sakwingkingipun Jumadil Kubra Nggih. menika nggih dhateng makom umum nika nggih. Tapi wonten papanipun piyambak teng riku. Tapi kok nek umpama lho Mas iki kan nek umpama Iya. ditelik. Heeh. Telisik. Ditelesik. Kok telik lak ya pitik. Ya, telek kuwi. Piye Jaman- miturutmu piye? Men senine kan kudu dicandi kabeh. Iya. Dibong kabeh. Tapi kok makom. Lah kuwi yang Panci- menjadi perdebatan. Panci jaman Mojopahit niku sedaya dipun candi Mas Banu. Tegesipun diperabukan. Bukan. Heeh. Nah, diperabukan kalau mesti dipun tengri, dipun candi to. Ngoten. Nggih. Kok malah dadi makam Kok niku. dadi makam lah iku yang jadi pertanyaan. Pertanyaan. Makam tuh ada makam niku antene kan zaman Islam. Nggih, nek jaman biyen diperabukan. Diperabukan. Dicandi. Nggih. Ngoten. Niku pancen nek Mojokerto niku umpama awak dhewe ngono to, menelisik para sesepuh leluhur Damar Rublik sing dhisik Damar Gaspon lho. Iya. Iki sing elek iki Damar Roncor. Niki matur sembah nuwun ngaten nggih. Niki wonten pitakenan malih niki saking sinten niki? Oh nggih. Sugeng dalu Pak Dalang, Mas Banu Kang Gento, Mas Ri saking Temayang. Nggih, Temayang. Keistimewaan bayi kalung usus niku kados pundi Pak Dalang ngoten. Nek keistimewaane dinggono apa-apa biasane pantes Mas. Nah, kalung usus bocah kalung usus iki biasane digawe nipakan apa wae pantes nesaro pantes ngaten. Niku kalung usus Mas Kalung Banu. usus. Nggih. Mulane ana pangonanan kowe kok pantes sih dhewe Nggih. larang kalungan usus piye Nggih, ngoten niku. dadi ngaten nika. Nek apa pantes iku ora terus khusus kok Napa? brabean. Dek wale. Dek wale. Brabean. Lah gendong kayak ngono ngono. Lah kuwi kalungan ada telek kok. Matur sembah nuwun. Dek kalungan limpo Mas. Iki wonten pitakenan malih nggih. Sugeng dalu Ki Banu Pak Dalang Mas Gento pengin takon. Omah Pencu. Omah Pencu ya apa Pak? Lah, Niku iki. anti maling. Napa bener kerajaan Kocino tau nyerang Mojopahit saking Mas Andi wonten Jombang nggih. Pencu niku sing piye? Pencu iki penceng terus Mecucu. pencu niku napa? Nah, kula dereng ngerti nek pencu niku. Ning nek jaman Cina Tartar nggih. iya, Tartar niku dereng enten Mojopahit. Dadi Tartar niku siasate Raden Wijaya nalika semanten merga kalah kali gelang-gelang gitu ya. Gelang-gelang Kediri anu niku lho kahuripan nggih kerta apa kae. Tara Jasa. Mboten ratu-ratu kahuripan. Ratu Kauripan. Kertanegara. Sapa to? Kertanegara. Takok aku. Kertanegara niku kalah kalian gerang-gerang Mas Banu niku. Ngantek calon garwane dadi garwane si Raden Wijaya niku kan mantune Kertanegara. Ngantos dibeto datang gelang-gelang kan ngoten. Lah kangge males niku wau. Melayu penggede-penggede saking kauripan niku sami melayu nggih nika. Sami melayu lajeng piye carane bales niku dadak enek Tartar sing nalika semanten goleki Kertanegara nalika utusane sing Mengci nika kan di nika diajar to kalian Kertanegara nika. Lah dihapusi Kertanegara wis kalah karo gelang-gelang wis sedo, dihapusi nek Kertanegara kuwi sejatine ya ning gelang-gelang niku kala wau. Akhire Tartar niku kalian Wijaya digempurake dateng gelang-gelang niku kala wau. Ngantos gelang-gelang niku
runtuh kan ngaten. Nggih, nggih, Nah, lajeng sisane si Pacu Tartar dibalekke mulih neng negara ning rika. Nah ngaten ta nika. Dan niku cerita terus lajeng ngadeking Majapahit kala wau. Nggih, nggih. Omah pencu niku omah adat Kudus Pak, kados joglo niku lho. Joglo pencu, joglo sing Kudus. Sing pucuke Nggih. lincip niku ta. Lincip niku lho, nggih. Kenging napa menika dirasa? Lah nggih kok niku anti maling terus ngoten. Ya nggih, mboten ugi ngaten. Mboten ugi terus anti maling. Mong wong biyen niku napa nek nggih omah nu teliti sanget Mas Banu. Dinane ya digolekne sing teliti, tata carane, syarat-syaratane digoleki sing teliti ngaten lho Mas Banu. Nek wong biyen kan niku kan wong kuno biyen Mas Banu. Nggih, nggih. Ngaten wong kuno niku alah mboten ngangge paku sing kathah ngangge nagel kan ngaten ta. Nggih. Dadi wong biyen pancen ngaten nika. Pancen ngaten niku. Nggih. Inggih, matur sembah nuwun lajeng wonten pitakenan malih. Monggo lho dulur-dulur menawi badhe telepon, SMS WA 0811381095. Saking TikTok niki cobi kula waos nggih. Saking sinten Kepoh Baru, Elisa. Sinten istrine Kartanegara Pak ngaten. Terus malih wonten pitakenan saking Bapak Kamaryanto saking Nganjuk ngetos Jati jen apa ki nderek tanglet candi ngetos niku yasane sinten nggih mangke dipun aturi nggih. Terus malih wonten pitakenan Assalamualaikum Waalaikumsalam. Kula antok Karang Pacar Cancung Bubulan nderek tanglet Pak Dalang. Nggih. Kang Gento. Sejarahe tambak segaran wonten Mojokerto. Nggih, monggo diwangsuli setunggal-setunggal. Pancen tambak segaran niku nek umpama wong saiki niku nggih pengairan Mas Banu. Bendungan apa nek ngarane? Embung. Ngaten nika. Niku pancen gunanipun kathah sanget kan ngaten kangge keraton nggih pengairan nggih napa ning mangsa kala kangge njamu tamu. Tamu saking manca negari. Nah niku dateng riku biasanipun napa niku wonten cerita dijak dar-dar dateng sak nginggile segaran kala wau wonten wewangunane ngaten. Niku pancen umpamane ya nggih apa ya ngiras pantes tinggi hiburan umpama saiki kan ngaten. Dados ngaten nika segaran fungsinipun segaran iki ngaten kangge pengairan, kangge kebutuhan pertanian ugi ngaten Mas Banu. Padha rembung ngaten. Nggih. Matur suwun kalau wau pitakan Kertanegara. Istrine Kertanegara. Kertanegara pundi niku? Nah, Kertanegara mending Kahuripan. Kauripan. Singosari kok Kahuripan, Singosari. Nah, dadi Kertanegara niku Singosari. Aduh lah ngesor. Lah pas kuwi nondi nur pas kawine. Aku pas diundang ra teko ya. Wah, undangane lali Kamu tanggapan. Lah iya kok bojone Kertanegara kuwi Sri Bajra Dewi. Niku gadah putri Tribuana Meswari. Nggih niku garwane Raden Wijaya. Terus gadah putri malih Bu Narendra Duhita, Jayendra Dewi lan Gayatri. Gayatri sing garwane. Garwane sing Gayatri Mas. Mboten to Tribuana Meswari. Nggih niku sing dados bojone Raden Wijaya. Nggih. Bojo sing pungkasan ki Sri Bajra Dewi niku ngoten nggih. Terus malih niki pitakenan lewat TikTok. Niku sing disandra upama wong nu digawa Jaya Katewang niku lho. Ratu Gelang-gelang. Nggih. Niki wonten pitakenan saking Mas Eka saking Kuwangen. Bagi tanglet matine Arya Penangsang menika mergi perang saudara nggih Pak ngoten. Nggih, dados matine Arya Penangsang niku merga napa niku niku lho kalih Sultan Hadiwijaya. Kan ini jelasin niku mboten trima rebut waris. Ning sedanipun karena Sultan Hadiwijaya kala wau duwe anak angkat jenenge Danang Sutawijaya. Nah menika ingkang dipun kangge srana nyedani Harya Penangsang mawi tombak Kiai Pleret Mas Banu. Ngoten. Nggih. Matur sembah nuwun ngoten. Niki kala wau ngenani Candi Ngetos nggih, Candi Ngetos Nganjuk nggih.
dateng lereng Gunung Wilis ingkang dateng Gunung Suci. Mboten nganjuk nggih. Nggih nganjuk, ngetos Nganjuk, niku nggih. nganjuk nggih. Niku minangka peninggalan saka Majapahit dibangun abad 15 nggih. Dateng ngetos nika minangka pendarmaan tawi pemakamanipun wonten ingkang mastani Raja Hayam Wuruk dateng ngriku wonten ingkang mastani mekaten. Nggih 1500-an. Nggih, niku papan penyimpanan aturipun abu kremasi saka Raja Hayam Wuruk dateng ngetos menika pancen niki kita mangertosi apa niku cariyos tawa napa niku jenenge kepercayaan masyarakat nggih bahwasanya niku penyimpanan abu jenazah Raja Hayam Wuruk menika. Minangka candine abune Hayam Wuruk. Hayam Wuruk wonten ing Ngetos Nganjuk menika. Kepercayaane tiyang Nganjuk. Kowe ngerti ta ora to? Alah ya tak Ora roh pas ngerti. kuwi. Lah kowe ngerti to ora? Ngono ora ngerti sesuk sekolahan aku. Menika candi Hindu Pak nggih. Candi Hindu nika dibangun ngginakake sistem numpuk batu bata. Batu bata nggih. Nggih, terus diukir terus mandap niku nggih dateng Nganjuk niki. Arsiteknya ya Majapahit. Majapahit nggih, pinggir margi Kang Gendho. Ingkang yasa menika nggih Majapahit ning asmanipun kok dereng kasebataken ngoten nggih. Mangke ceritanipun masyarakat menika pancen niku dateng penyimpanan Abu Hayam, abune Ratu Hayam Wuruk nggih. ngoten nggih. Pancen kaya-kaya iki napa niki ngetos niku minangka riyen kan wilayah Majapahit Pak. Nggih, wilayah Majapahit. Sing madhep ning Gunung Wilis kaya-kaya dipadakne Gunung Mahameru ngono lho Pak. Nggih, nggih, Dadi nggih. pembuatane iki diserahno pamane prakarsane kuwi Hayam Wuruk ning sing gawe diserahno pamane Raja Ngatasangin ya kuwi Raden Candramawa sing agelar Raden Ngabahi Sela Purwata. Iki raja iki duwe patih jenenge Raden Bagus Candrageni. Lah kepatiane iki manggone ning sisih kulone Ngatasangin. Kira-kira ya jalak 15 km kok kono lah. Diceritakne Raden Ngabahi Sela Purwata iki duweni ponakan Hayam Wuruk kuwi mau sing dadi raja Majapahit. Majapahit nggih. Lah Hayam Wuruk ki sering ngunjungi pamane uga Candi Lor. Wasiate besok nek aku mati jenazahku diperabukan, dicandekke ning Candi Ngetos. Nah, ning wonten ingkang mastani dudu candi saiki iki ngoten Pak. Melainkan candine wis ra ono. Nggih. Ngoten lho. Tapi niku wonten wewangunan sing kados batu bata ngoten nggih. Leres. Konon ceritane wonten Ngetos riyin menika wonten kalih candi kembar, Pak. Ngoten. Kembar. Nggih. Wonten naminipun Candi Tajum, mung bedane sing siji luwih gedhe saka sijine ngoten. Gedhe sing saiki apa gedhe sing Lah lak? kuwi. Candi Ngetos piyambak niki pancen wonten mastane kala wau perabuan dari Hayam Wuruk nggih. kenani wonten ingkang ngenani Candi Tajum menika wonten ingkang mastane ugi Tajung nika nggih. Menika pancen Sima atau napa Pak ngoten nggih. Terus pundi? Candi Sima atau napa ngoten niku. Oh, Candi Sima. Nggih. Model Ratu Sima maksudnya. Nggih niku. Wonten ing Brebek Kediri Brebek, nggih. Wonten ing Brebek Kediri Raja Ngatasangin Raden Ngabahi Sela Purwata duweni dulur ning Kerajaan Bantarangin sing manggon nang Lodaya Blitar jenenge Prabu Klana Jatikusuma. Oh. Sing digantekne Klana Jayaka. Blitar kuwi. Nggih. Raja-raja iki pancen ditugasne Hayam Wuruk kanggo gawe komplek candi. Termasuk Raden Ngabahi Sela Purwata ning Ngatasangin kuwi nugasake Empu Sakti ya kuwi Empu Supa. Gawe komplek percandian ning Ngetos merga kesaktiane wektu sing ora suwe iso gawe candi kuwi mau. Empu Supa. Zaman biyen. Zaman biyen. Lah kae awakmu kae nalika Ratu Bantarangin kae sapa kae? Sok Raja Dengkol. Mbek begede. Mangsa. Iya kuwi ya to ya. Rohku ya kuwi ta. Terus malih Pak, niki wonten pitakenan nggih Nggih. saking sinten niki?
Pak Woto Ndeling. Sugeng dalu Pak Woto. Nggih, Pak Derek Woto. Tanglet menapa Kiai Brongot Setan Kober dugi sakniki tasik wonten, Pak. Mestinipun Brongot Setan Kober nggih tasih wonten, cuman nggih Sing napa asli iki mbah ning ndi ya? nggih. Mesti wonten tasih wonten mung kemawon umpami dipun simpen priyayi utawi dipun simpen kalih tiang menika nggih awis-awis dipun dudahaken kan ngaten. Dadi Brongot Setan Kober Mas Banu. Wong brangasan. Ya ora ngarah didudohne to. Niku kan wonten ceritane to. Ceritane Bro. Duwe ngono kuwi mbliduk. Apa? Kuwi Kayak Brongot apa kayak nggonmu? ora patek kober kuwi. Ya ora patek kober Brongot Setan Kober ya. Gak Setane ra kober. ora kober kuwi. Dhewe ndek Kak Pusaka jenenge Kebrongot Geni. Dadi Setan Kober niku ceritane gaene ten tengah alas Mas Banu niku. Direwangi kalian bangsane jin kan ngaten teng gaene. Dadi Brongot Setan Kober. Ngoten nggih. Wonten pitakenan asal usul pojok watu. Lah niki wonten kula gadah. Asal usul pojok watu Sambung Bluro kaitane karo Sunan Pojok. Sunan Pojok. Sing nang Bluro iki lho Pak. Sebelah alun-alun. Nggone pesek. Heeh. Pesek dagelan wedok. Ya. Sunan Pojok rikala perjalanan mulih teko Mataram istirahat ning sore wit nangka. Nah, mula daerah kono diarani Desa Karang Nangka. Pekarangan isine wit nangka. Banjur rombongane ngliwati alas. Nah, dijenakno Desa Sasak. Nyasak alas, Nyasak ya. alas buka alas. Kuwi ngidul kok ngalor kuwi mlakune ya. Lah kuwi Mestine ngalor. Nang ngidul aku roh kuwi kok. Ning ndi? Teko di Klebok. Kan ya, anu ngelai debok lho. Akhire bisa. Ngelebok. Mergo ngelai debok. Banjur mlaku meneh no daerah sing akeh apa lumpure atau belur. Nah, kuwi diarani berur. Sunan Pojok ngedekne panggonan ngibadah sing saiki dadi Masjid Agung Baitunur Bluro. Jeneng Pojok Watu dhewe muncul rikala peristiwa perampokan iring-iringane penganten saka Desa Ngodo ning Desa Pojok Watu. Iki dianggep dadi malapetaka. Ana mitos wong Desa Pojok Watu pantang besanan karo wong Desa Ngodo. Liyane kuwi ana cerita ngenani wong angon sing nggawa watu saka Ngodo ning Pojok Watu sing disebut saiki Tumbrem atau Watu Brem. Lan kepeksa mbalekake dadi Pojok Watu kuwi uga dikenal Desa Tubrem. Terhubung karo cerita rakyat legenda nglibatke Sunan Pojok perampokan watu sing digawa kuwi mau ngono. Mula diarani Sunan Pojok ki teko Pojok Sunan Pojok, watu ya watu Nah, Mas. enak wi brem Adimut iso brem. Sugeng dalu saking Wahyu Jakarta, Pak. Oh iya, Jakarta nggih. Asal usule lintang kemukus kok di mana kan muncul bintang kemukus ngoten. Oh, di mana munculnya bintang kemukus ngoten. Nggih, monggo, Pak. Panci lintang kemukus ini sawijining cerita nggih, tapi sejatine nggih nek alam niku enten cuman napa menika wonten mitos cerita nalika semanten napa Kiai Sengkelat. Nah, Kiai Sengkelat niku sing disimpen ning gedung pusaka Majapahit niku saben-saben medal saking gedung pusaka menika mesti mawi korban jiwa Mas Banu. Nah, lajeng dipun tunggoni kalian sawijining empu menika kanthi nyengkelit pusaka Condong Sari kan Condong Sari to. Condong Sari. Ora Mondong Sari. Nang keliru pinemu. Mondong Sari wing engko nek konangan bojone malah didendho. Nika sampunipun menika Kiai Sengkelat kala wah. Kowe tau ye. Kemekelen iki. Lho. Terus Pak. Apa sing tak? Dia tau Mondong Sari, Bro. Aku ki janji nyalang Kang Gendho kan kudu guyu. Terus eling pitakone sapa sing tekan ngelus-ngelus pupu. Orang metu Mas Aji biasa nih. Kowe naik karo selilo. Aku janji ngelirik iki ora kuat ngempet. Nah niku Condong Sari sawise Kiai Sengkelat medal saking gedung pusaka meletik wonten gegono menika
Condong Sari, enten sing aran condong campur ya enten Condong Sari kala wau ingkang dipun sengklit sang empu kala wau ugi modal saking marangkanipun akhiripun tarung wonten ngakoso ngantos napa kembang kacange napa sengklat kala wau napa perumpal meletik campur karo lintang darani lintang kemukus kala wau. Nah, sing Condong Sari meletik dados Joko Tawa kan ngeten. Mila enten lintang kemukus umpamane saking wetan gini kok. Kok tuwuh menika lintang Joko Tawa sing saking kulon berarti menika tandha alam sing maune bahaya dadi tambar ngoten Mas Banem. Ngoten. Niku sawijining cerita nggih nika. Nek angger ape ning bahaya huru-hara atau hiro-hiri. Horo-iri. Horo-iri nek wong Debian ngarani kok ya. Kuwi mesti tanda-tandane. Lintang Tanda-tandane apa ya? Tanda-tanda alam. Nek tanda-tanda. Nek apa kuwi ilmiahe kan komet berekor. Bintang berekor. Bintang berekor menika. Ngoten dadi wonten sawijining cerita napane legenda ngoten nika. Tanda kuwi ning tanah Jawa ya ketok. Apa? Lah ya kuwi mau jenenge bintang berekor nek wong Jawa ngarani lintang kemukus mergo apa buntute saking dawane kaya kemukus mau. Kaya kukusan Mas. Kaya kukusan. Dadi lintang kemukus kaya kukusan anune. Mulane nyorote niku saya amba ngoten nika. Nah, milane ngantos sakniki ana sing pitados bilih Kiai Sengklat sing saestu kala wau. Niku sing protol kembang kacange, ngoten lho. Mulane niku wau diaturke Pak Dalang kan leres menawi wonten bintang lintang kemukus terus wonten lintang Joko Tawa berarti badar ngoten. Tapi nek mboten enten nek kapitayan Jawi mesti enek musibah. Enten musibah utawi enten goro gestok. Yo. Ngerti gak kowe gestok? Ngerti to, gestok kuwi kan sing anu kuwi apa kuwi mobil rusak terus digo dilebokno kuwi to. Getok kuwi. Getok kuwi ape banyol wae. Iki tenanan. Piye. Gestok kuwi apa? Gestok kuwi saurunge yo ana lintang kemukus nang gone kono lho. Ndi yo? Kiduletan kula. Kiduletan. Oh, gowedhe. Cering lugu. Nyorote lho. Kuwi akhire Joko Tawa ora gelem muncul. Joko Tawa ki mbok keturunan ning mergo bar kesel tayub. Akhire terjadilah peristiwa iki niku tanda alam. Sing alam nyata sing dilakoni akeh saksi dan lagek-lagek. Panci ngaten Mas Banu nggih. Sejatine napa-napa sing dumadi ten alam, otomatis alam piyambak mengkai tondo Mas Banu. Niku mesti. Jadi alam niku badhe piye enten apa biasanipun mesti alam niku ngkai tondo kan ngoten nggih. Antarane ya kados lintang kemukus kaya kala wau kan ngoten. Nggih. Paham gak? Mbok aku to. Ya jelas ora no. Lah nek ora ya sesuk malah sekolah anakku. Panci lah Panci. Klik. Aku dikono-ono Tak takoki Pak Dintir. Iya. Pak Dintir ngene apa kok mblokam laku. Pak Dintir iki mbuh goleki apa sepuyar kompres. Dhewe dikek kene gak kono. Terus takok aku, lah aku yo gak roh. Iya. Paham gak nek aku crita ki ngono. Gak, ya ngono sesuk malah sekolah aku. Ya aku ki dagelan mbok banyoli aku. Nggih. Wonten pitakenan malih niki saking sinten niki Pak Jailan. Kang Gento Ki Hadi Sukoco badhe tanglet Jawa kalian kejawen bedane punapa Rahayu Biladalan. Bedane nganggo nggih Jawa niku nek Jawa nek suku to Mas. Dadi Jawa niku wonten artine dadi Jawa kuwi ya ana sing ngarani diwalik dadi waja. Ngoten to. Wiji waja, Jawa niku wiji waja artine ngoten ana sing diarani Jawa niku njiwani, njawani ngerti utawa beneh. Utawa Jawata. Nah, milane dipercaya wong Jawa niku turun Jawata kan ngoten to. Ning nek kejawen, biasanipun kejawen niku sawijining kawruh Mas Banu. Perpaduan antaraning Jawi dipun padu
kalian agami kan ngaten. Nah, kan ngaten kejawen. Contonipun zaman Sultan Agung kala wau napa niku wontenipun taun Jawi sing abuge nika diganti asopon patokan rembulan dadi patokan Surya dadi patokan rembulan kan ngaten. Perpaduan menyawijeni tahun Jawi kali tahun Islam kan ngaten. Wonten pitakenan malih Pak Dalang niki saking Bapak Subekan pidalem wonten ing Lamongan. Pak Dalang sedekah bumi utawi nyadran dateng papan kuburan napa dateng petilasan, dateng sumur, napa leres niku memang musyrik. Terus malih kok dawuhe wonten ingkang kiai kok mboten nderek manganan. Ature kiai tersebut niku mboten penting. Jenengan jlentrehke sejatosipun menika manganan niku mangani setan musyrik napa pripun. Kula nate gegeran kalih Pak Yai nggen kula perkara piyambake mboten nderek manganan mastani nek niku ora penting padahal niku leluhur Pak Dalang. Cobi jlentrehke. Budaya dan agama itu tidak akan bersatu, tapi bisa berjalan seiringan. Terus nek kiai muni kuwi ora penting, bener. Wong sing pentinge ngekeki sumbangan kok. Oh, ngono ya. Nek kiai iki pentinge dikeki sumbangan dhek. Oh, ngono. Nek dikeki sumbangan penting. Nek ora dikeki ora penting. Kon nguri-nguri budaya Jawa tetep moh. Sing akeh moh. Soale sing diarani musyrik kuwi piye? Musyrik iki kan nyembah sakliyane Gusti Allah. Lah wong iku syukur. Bersyukur. Sing diwujudke syukur manggone ya nek jaman biyen mergo urung ana masjid ya urung ana balai desa. Enenge memang papan-papan sing sampai saiki di rumat. Iso ngumpulke para warga. Lah kuwi diuri-uri nganti saiki. Musyrik dan tidak itu tugas kiai. Nek kiai ra gelem mlebu ning gone ngono-ngono kuwi ya kiyaine alukna dijak mendem wae. Mas Danu niki mboten ngarani bener lan luput ning sing jelas wong sing ngarani ngoten kurang adoh nggone ngopi. Nggih. Dadi kecedhakan nggone ngopi niku lek ngopi nu cedhak. Ngaten ta. Biasanipun menika kan nuwun sewu Pak Dalang nek gento. Kula paribasane. Kula niku napa niki golek ngilmu di salah satu tempat. Di salah satu tempat umpama guru kula B. Guru kula B. Kula kan namung hanya satu tempat untuk menimba ilmu tersebut. Tapi tidak mau berbaur dengan lingkungan. Lingkunganku ki piye tata carane? Iki keliru apa ora? Jane kan harus diselami. Ngaten. Mila menika terus Mas Tani nek kuwi musyrik kuwi ra penting. Mulane ra melok manganan. Wonten ora di dhuwit wong ora patele sumbangan. Dadi ngaten niku Mas Banu. Kula napa niku umpama wong ngopi niku kurang adoh, kurang kenthel ngopine. Dadi ngeten. Napa niku nek wong Jawa niku pancen wong sing wicaksana kula ngarani nggih. Cobi sakniki ngeten. Wong sing dene sangkan paraning dumadi. Ngaten nggih. Bener nek tok sumber ini saking napa Gusti nek ngarani gampangane ngoten mboten kula sah kula jabarne akeh-akeh. Ning mawi lantaran mboten. Contone kula panjenengan niku lahir saking ibu kalih bapak nggih to nika. Saking simbah ibu bapak saking simbah saking buyut sak panunggalane kan ngaten. Lah kala wau mila diwontenaken kurmat dumateng leluhur. Kurmat lho mboten nyembah niki. Ning kurmat cobi ajaran pundi sing lerokno kurmat dateng leluhur. Mboten wonten. Memula piye to? Mengmulo. Nggih. Lah, sedekah bumi. Dene sedekah bumi kenging napa kok bumi disedekahi. Kula panjenengan iki sing dipangan nggih to nika, tukulan saking bumi. Jarene kabeh saking Gusti ning nyatane sing nyata mawon lho, nyata nggih to. Ana penten sing dipangan saka awang-awang enten mboten? Mesti saking tukulan saking bumi. Lah bumi kala wau dipun sedekahi, dikurmati merga ana tetukulan sing dangge cadangane urip ning alam donya niki kan ngaten to. Nika dikurmati. Niki nek dijembarke nggih to niku, menungso niku kapilah dadi anasir bumi geni banyu angin.
kan ngaten to. Nah dadi ragane menungso niki kala wau nyedekahi bumi padha nyedekahi awake dhewe. Nggih ta nika. Nah menika lajeng menika dipun anakaken jenenge napa manganan asil saking bumi kala wau dipun wujudaken dedhaharan dipangan bareng-bareng kanthi rasa syukur di sini sadurunge dipangan diseni sing jenenge sadurunge dipangan didongani mulane diarani kirim donga kan ngoten to. Nah nyadran saka tembung srada niku saking Tribhuwana Tunggadewi nalika ngurmati dumateng keng ibu ingkang sampun seda upacara srada. Nah dadi sakniki dadi nyadran niku nggih ngurmati leluhur kan ngoten to. Nah sakniki cobi monggo wis sakniki kasunyatan mawon rumangsani apa ora sing ngomong kala wau duwe bapak duwe mbok duwe simbah apa ora. Nah kira-kira umpama ora dikurmati ngurmati mbae nu piye umpamane? Umpama mati breng iki dipendhem ning bumi Jawa apa ora wong ngono? Lah nggih. Angkasa. Gantang ngono ya. Nah, niku umpami nggih Mas Banu nika nggih. Niku wau saking niku mawon tasik saitik niku nggih. Jabaran tasik saitik umpamane sakniki. Ngrumangsani umpama dhek duwe anak. Nggih to? Duwe anak, duwe putu. Dhek ra diakoni. Kira-kira piye? Piye ngurmati leluhur? Sejarah sedaya kula panjenengan nglakoni sejarah Mas Banu. Nuwun sewu monggo dipun ulas awake dhewe ngrasuk agama Islam niku alahke niku kira-kira apa ya kepinteran tenan kan ngoten. Lho kuwi pintere perkara sing dienggo ra eneng. Ha nggih. Terus melih sakniki wong dipendhem ya menyang bumi kan ngoten nggih. Ngrumangsani apa ora ngurmati. Nah, kok ora penting, dhek ora penting mergo dipendeme mbok dikirune ning kali apa digantung. Wis simpel lho Pak. Dia itu tidak paham antara siapa yang kita sembah dan siapa yang kita hormati. Ngerti babar pisan. Ya kuwi tok simpel. Dianggap wong nek wis ning kono kuwi terus nyembah kono. Lah ngurmati. Lah inilah sing diarani wong Jawa ajaran budi pekerti luhur kan ngaten. Ngurmati rasa matur suwun Mas Banu. Matur suwun. Dadi matur suwun niku lah ajaran budi pekerti luhur to. Kan pinemu ngeten Pak kados Pak Subekan wonten Lamongan kiri wau menawi mek apa kok kuburan mbok bancaki. Eneng kok gawe apa kok apa kuwi jenenge sumur mbok bancaki. Gawe apa sendang kok mbok bancaki ra ning gunane. Pengin sedekah ya mbok diwenehne tangga teparo. Lah saniki teng agama piyambak nggih to. Sedekah itu kok nggih tolak balak. Lah sedekah macem-macem kok ana dedhaharan ana apa hasil saka bumi kala wau. Lah sumber tawa sendang dihormati karena apa? Nyoto nek awake dhewe butuh sendang sing isine toya kala Mas Banu. Nggih, laras. Buntu ati, buntu pemikiran. Dia hanya satu arah yang dia betul, hanya satu buku, satu kitab. Satu kitab. Dadi piyambake mboten penjabarane mboten tak arani ngopine kurang kenthel. Lah wong ngono kuwi ya wis angel. Niki mboten anu lho Mas Banu tegese awake dhewe mboten ngromong tetap Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kita sedekah bumi dengan cara begini dan begitu kan uri-uri kabudayan utawa kearifan lokal nggih. Niku ajaran budi pekerti kan ngaten. Biyen le cara cerita. Wong pancen biyen ki ora eneng panggon agrom sing iso nekakne ning sumur kene iki. Anggere tontongan dinekno nglumpuk. Mulane nganti saiki ya tetep digawe ning kene iki supaya sumur kehidupan kuwi ora ilang teko. Saniki niki nek pen sejarah niku ilang sembarang nggih Mas. Barang. Nah, contoh nggih, Indonesia ngadeg saking perjuangane para pejuang kita niku dilalekne. Pejuang mboten dihormati, mulane wong-wong napa negara niku enakne upacara hari-hari besar. Mengono niku kan ajaran budi pekerti ngilingono awake dhewe iso ngene iki meng ya labuh labeting para leluhur niku wau namung niku kok. Kuburan kan karena orang yang dituakan waktu itu. Sesepuh sing babat desa. Nggih. Biasane kan kena apa kok sendang dimangani mergo kuwi ngono panguripane wong jaman biyen pertama kali. Nggih. Umpama awak dhewe dibuyut dadi pimpinan ning kono kuwi golek sumber banyu nganti saiki diombe. Nganti saiki diombe dadi rasa matur nuwune karo nenek moyang leluhur. Ora melu dudah-dudah mung karek nikmati ngoten lho Mas. Nenek moyang kuwi dikira setan, leluhur kuwi ya dikira demit. Mulane bancaan ning
makom neng kuburan neng apa sendang neng anu diarani jarene bancai demit utawa setan. Lah, nggih. Mongko nenek moyang ki ya durian. Lah Yo nggih. mung tenan. Kaya ngono niku lho ngantek laline nek awake dhewe niku kesusupan budaya njaba nganti budayane awake dhewe dilalekke. Dan itu terjadi kan ribuan tahun bisa, Lah, nggih. ratusan tahun kan bisa. Mila aja gampang ngarani nuwun sewu monggo. Ngarani yo porak, tapi kene yo wajib menolak. Nah iso ya aja kaya Memberi ngono keterangan. kuwi. Kene kan kayak keterangan. Wong kono ngarani perkara ora Ana sing gelem. takon ya dijawab. Dijawab nganaten. Wis ora usah wedi. Nggih, ngoten Pak Pak Subekan wonten ing Lamongan dados Nggih. permasalahan kados niki mboten teng Lamongan mawon Pak Subekan kathah. nggih, kathah mawon beda persepsi, beda pendapat, tapi alangkah baiknya apa kuwi ya kabeh ambil menehi kebijakan, ya. bukan kok karena ambil egoisme. Nek ora gelem ya ora usah ngono. Kan ngoten to. Ngoten lho. Ora apa-apa ora gelem terakhir rambut. Nek duwe ya brah. Dadi niku napa nguri-nguri sejarah, nguri-nguri sejarah ngurmati Makanya para leluhur kan nek ngoten. kita itu berdebat antara Kayaknya agama dan sejarah antara- kuwi gak ono. Budaya kuwi gak ono titik temune. Tapi bisa berjalan seiringan. Contoh, beriringan. Nek dik biyen ora ono donga. Arab dongane kurujut. Ya. Sego bojo ngawune ngane sono kali Joko sing Joko terminal Bojonegoro ngono kae. Nah, karena Islam ada bisa berjalan seiringan di saat bancaan didongani. Dadi kabeh niku sakjane ngajarke budi pekerti luhur. Wonten dawuh Kiai piyambak kan tinimbang basa Arab ki ora dunung luwih becik Basa Jawa sing dingerteni ngoten lho. timbang ndaki-ndaki basa Arab ra roh artine. Oh, wone ra kaprah ra imbang karo berkate. Kate sasethik. Wis ngene le Wajibe 3.000. Nek wong Jawa dipen wis ngene le dongane selaman slumun slamet. Wis. Slumun slamet. Wis. Nggih. Ngoten Pak Subekan nggih wonten Lamongan matur suwun minangka niki pencerahan yo obrol-obrol. Obrol-obrol, nggih. Istilahnya bukan kita untuk menyalahkan Nggih, mboten. tapi sebuah penjelasan. Nggih. Mbah ditampa karo lan ora wallahu a'lam. Sing jelas mbot awake dhewe niku mboten gedeng karo sing ngarani niku. Mboten. Nah aku gedeng. Mopo. Mergo biasane tetep nyalahke. Nyalahke dhewe gak duwe kebijakan kearifan Nggih. gak duwe. Sami kalian Pak Wau kan ngendikan wonten pengalaman ingkang menyatakan bahwasanya apa iku memberikan apa manganan atau sedekah bumi di Ratnu sinten Nadumilah. Retno Dumilah nggih niku wonten ing Mas Tani lho apa kuwi gak Hindu apa kok dikenekno ne kamangka sejarahipun menika nggih Islam Iya toh? nggih niku buyut Raden Patah Kan ngaten nggih. Dane Dados muni Hindu, Buddha, bae sing takok kuwi nang diurut genya. engko lak Hindu Ora Dados Buddha. Rena Dumlah niku lak putra Pangeran Timur. Niku kan tasik turun Demak. Demak niku kan sampun Islam to, Mas. Sasamipun Majapahit niku kerajaan Islam pertama kan nggih Demak. Niku lah mongko Rena Dumlah turun saking riku, ngaten lho. Turun saking Raden Patah kan niku. Ya ya mbah sing ning kono kuwi mbah Hindu Buddha kita kan berdoa menurut keyakinan kita masing-masing. Ngoten maksudnya nek nercerke Gusti Rena Dumlah. Ngono to, Pak. niku pancen trah Raden Patah Nggih. Raden Patah. Najan kaya ngapa ngurmati napa-napa niku ora peduli niku piye to piye. Sing jelas niku nek enek napa menika Rasane ngene lho Pak. Seiring perjalanan zaman itu banyak pendapat. Makanya di akhir-akhir juga banyak anak tidak hormat pada orang tua kita Ya karena itu. orang tua kita tidak menghormati leluhur-leluhur kita. tidak mencontohkan kan ngaten to. betul. Nah, Wong tuane dhewe ra ngurmati leluhur. lah nggih. Kaya-kaya nek wis ra ono ku wis Iku lho anu. sing penting niku lho Pak.
leluhur kuwi dianggap setan. Lah nggih niku. Terus nenek moyang dianggap demit. Dianggap demit. Kuwi lho sing gak roh ki kuwi ngono asline. Kon Ora aku ngerti tak jae ngopi. Iya, ora ngerti nenek moyang ki ya mbah awak Mbah dhewe. mbah Leluhur dhewe. ki ya mbah awak dhewe. Nggih. Tapi ana sing ngarani kuwi demit. Demit. Nah, mergo wis ora katon kan ngoten. Lah umpama mangani setan apa ya tumon dek roh mangan setan mangan. Ayo sing ra katon setan. Apa penggerak ketok kok Setan. Lha iya ta, wong kok setan. Nek kowe nek ra ketok berarti setan. Iya. Ora teko ngono kae. Teko dek iki ya setan. Iya. Ora teko lah ra ketok Berarti setan. Setan. Demit. Lah penting sing nanggap ya demit ratune. Ratune demit. Ponis sesuatu kok nayoh men wong awake dhewe itu orang beragama, Nggih. orang berpendidikan dan orang yang punya wawasan kok anggere apa-apa kok diponis jelek. Sayang kurang bijaksana carane. Itu ajarane Ngaten. Oh. njaluk diajar dhewe to piye? Nggih. Mas Haryon, Mas Banu Kang Gento Bapak Dalang Nggih. sehat selalu. Amin Nggih. matur suwun nggih. Terus malih assalamualaikum waalaikumsalam saking Mas Hari Soko. Kang Gento, Bojonegoro pejah mboten lampune. Oh, aman, alhamdulillah, aman. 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 Engko nek lampune pecah nggih radio istana ya tidak udara. Udara no Mas. Aman, aman. Kuwi anggere Aman. omahe Banu nek lampu mati anake ya tambah. Paling anake sing nomor loro iki perkara lampu mati. Lampu mati. Ya kuwi bener to. Manane delok to jenenge diva. Nah, diva kan cahaya ta. Cahaya. Berarti ki nalika mati lampu. Enggak to. Iya. Kuwi kan Piye? usume Dipan nyara-nyara. Oh, Dipan kan bayang to. Iya. Renenge Dipa ki kita Ele- saumuran karo iya, nambah. Renenge Eneng Dipan Dipan. apa mbok jenenge Dipan kok lak wedok. Jenak diva ya. Dipa. Iya to. Iya. Ya kowe kok iso ya. Dek? Lek Nggih, mboten niki malih saderengipun dipun Nggih. pungkasi para kadang kerabat istana. Radio Istana FM badhe ngawontenaken ruwatan massal iya. menika Nggih. minggu legi tanggal 13 nggih. Juli nggih. Juli. Alhamdulillah Radio Istana menika ditiru kathah. Nggih. Niku tegesipun Radio Istana minangka pelopor ruwatan massal dan sae. Nggih, akhire mergo sae niku ditiru kali Nggih. kadang-kadang Iya. sanes. Nggih, Ya, malah ora langkung apa-apa. sae. Awit. Tapi yang penting jangan Nggih, menjatuhkan. betul. Radio Istana piye ra piye diakoni lan boten diakoni minangka peloporipun Nggih. ruwatan massal, terus pikantuk penghargaan MURI Museum Rekor Indonesia minangka pelaksana terbaik lan peserta terbanyak se-Indonesia. Nah niku Ngantos dinten menika Mas Nggih. Banu. Nggih, ngantos dinten menika dados sakmangke menika pancen nek Radio Istana menika benten lho nggih. Ruwatane nggih jangkep, Nggih. pepek komplit sedaya dipun ugemi pakem pangruwatan. Sing kaping kalihipun menika peserta dipun batesi. Mboten nanggerta nampa sakake-ake, umpami nampa sakake-ake ya ora kamot. Nggih, ora kamot. Nggih, rong dina ora bar wayange. Wae cek Mila, ana sing audit Mila ora sakniki mulai per hari ini sementara peserta ruwatan menika ditutup riyin. Nggih. Ning mboten ateges nutup, umpami pengin daftar nggih monggo. Monggo. Langsung Mergi ngaten sik wonten wekdal. Kan Nggih. sedaya kala dipun ukur kali kapasitas gedung Mas Betul, Banu nggih. ngaten. Heeh. Ingkang badhe nderek ruwatan massal kula suwun cepet-cepet daftar. Mangke menawi sampun pepak menika jenengan ninggal nomor HP. Nggih, mbok. Sak wanci-wanci mangke wonten tambahan Nah, kuota. tambahan kuota Saged dipun hubungi. ngaten nggih. Dados pangapuntenipun kadang-kadang Sutrisno kerabat sana menawi badhe nderek ruwatan massal kok ditutup ya Mas. Lah niku mergo mboten nampi sak kata-katae. Umpami sak nampi sak kata-kata yo bayu trong dina ruwatan. Ngoten lho dados niki pengin nderek radio ora kaya istana pokoke ruwatan. Ora kaya istana sing nderek kan ngoten Pak. nggih. Jadi umpami mboten kebagian kuota tahun niki saged tahun ngajeng. Ning umpami sanika apa meneh pengen derek monggo. Monggo. Mungkin dateng Radio Istana ning nomere ditinggal nomor HP-ne. Nomor HP-ne. Sak wanci-wanci enten tambahan kuota dalam jangka waktu kan niki tasih Nggih. tanggal pinten ning ngantos tanggal 13 mungkin dihubungi lah monggo nek daftar. Nggih, mulane- Apabila ada tambahan kuota. Kuota cepet-cepetan daftar Nggih. nggih nggih. Matur sembah nuwun
ngenani pangruwatan piyambak nggih. Niki masyarakat Bojonegoro mestipun paham Inggih. pemalih pamidanget Radio Istana FM setiap hari diinformasikan mengenai ruwatan massal. Nggih. Ruwatan istana iki nek gawe event ki ora abal-abal. Rapal-rapal tenan. Nangani ruwatan tetap komplit sesuai dengan pakem ruwatan. Nangani umroh Betul. Iya sesuai betul. dengan apa yang ditentukan untuk apa itu tentang pemerintah. ibadah umroh, memprioritaskan dan Rekreasi religi ya semono. nek ditanggap wong ya tetep dibuat Sebaik-baiknya. Kangge memuaskan yang butuhake kan. Jadi pancen Radio Istana iku papan budaya. Nggih. Jenengan pengen anggap wayang kulit wonten, ketoprak wonten, campur sari wonten, dangdut wonten, MC-ne wonten, dagelane wonten, cucuk lampahe wonten. Wae komplit. Plit. Tapi nek pengen nanggap yo gratis. Iki jajal piye, Kang? Nah, kok gratis sih piye kuwi? Gratis. Mula monggo berduyun-duyun teng istana nanggap apa gratis. Nek pengen gratis. Nek pengen nanggap bayar. Iya bener kuwi. Nggih. Matur suwun sampun wanci jam 12 dalu Pak Dalang Adi Sukoco menawi dalu punika wonten ingkang badhe katuraken dumateng para sanak kadang ngrabati senaka sumanggake Pak monggo. Nggih, Mas Banu Kang Gento lan sedaya pamirsa Radio Istana dhateng pundi keman papan dunungipun sanak kadang mitra sentono sedulur daya wekdal ingkang misahaken kula saha panjenengan wonten adicara INK dalu menika pramila menawi wonten kirang langkung tumpang ipun anggen kula matur nyuwun gunge samudra pangaksama. Wong kang wicaksana yaiku wong kang tansah eling marang lelabuhaning para leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Usana sugeng dalu, sugeng aso sarira, rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Dalang Adi Sukoco saking paguyuban Moyo Gatilaras Bojonegoro. Kang Gento. Wonten dawuh Kang Mas. Pulang apa di sini saja? Ya jelas mulai wong bojo kadung ayu. Ngono ya. Bojo ki nek ayu Iya, kandhane ya. Kudu mulai. Ayo. Dene ora tenang. Iya. Enak nek bojo elek iki lho. Sebabe Nek bojo elek ditinggal mergawe 7 dina atau 5 dina. Atine mikire ngene. Bojoku ki ning omah mangan opo ya. Oh ngono. Kuwi nek bojo elek. Wah, mikire ngene ditinggal 7 dina. Bojoku ning omah dipangan sapa yo. Nggih. Ya awake dhewe Katur kadang-kadang kabeh di sini tempatnya untuk bersharing atau bercerita tentang sejarah dan budaya. Khususnya tentang agama dan budaya jelas tidak bisa kita satukan, tapi kita bisa berjalan seiringan dan kita harus menyikapi apa ini fenomena-fenomena sing ono ing kiwa tengene awake dhewe. Semuanya jangan diponis jelek, tapi semuanya itu perlu bimbingan dan perlu untuk diberi sebuah pengertian tapi tidak menghilangkan pokok permasalahan. Lah mbah bener mbah salah aku kok pinter menek bengi iki. Cangkemku tak lapan. Asline wis gak pas aku iki. Nggih matur nuwun samudayane Mas Banu nggih. Aku tak mulai aku nek mulai lu ditakok wong kowe nek mulai saiki ora numpak jaran-jarane kadol aku. Wis aku tak terima numpak ontel wae. Ayo Mas. Nawilat tu para Prabu Malah